Nggih. Oh. Nggih, nuwun para pamirsa, nggih menika penampilan saking kita keluarga besar. Oh, tasih genduren iki wau. Ngapunten. Iki sik genduren dhisik, dulur. Heeh. Nyunane dadang. Nggih. Kajatipun memperingati wulan sura wonten siang punika nggih dulur. Mugi-mugi remen wonten manah panjenengan sedaya wonten pementasan siang punika. Allahumma bidini, Allah betul berkata. Allahumma bidini, Allah betul mau. Apa? Kartopo. Ndak. Ilmuku ilang kok Usam. Ilmu kae, ilmu kae. Masa ora apa lho, Pak. Main di kuil karo. Main di Romongne nggih. Menika sampun sami rawuh anggen pun ngaturi para sesepuhipun, sedherekipun, sepuh anem sedaya enten dipun aturi wonten. Kelingkungan gempol ingkang wonten griyanipun Mbak Poes menika sedaya wau dipun suwun. Krana ikhlase penggalih kan sami-sami sesarengan. Krencange nyuwun kalih Gusti ingkang Maha Suci namung cedremi nggiharaken kadatipun Mbak Poes sak keluargane ugi sak rombongan jaranan sedaya. Lah dene niat kadatipun ingkang dipun sebat tambang Suksulam Sari saperlu kadamel. Ngaosi dahar ingkang pun cedhar arahipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Sak garwa putra sekabat sekawan Abu Bakar ngali Utsman sak terusipun. Lah enten dipun caidar mugi-mugi Gusti Allah tansah paringa pandhawa lujeng dumateng jantung Pak Mbak Poes sak keluargane sedaya ugi sak rombongan jaranan sedaya. Lan wilujeng sak moba musike wilujeng sak tangi tileme wilujeng rinten lan dalu wilujeng wiwit menika sasamine sampun manggang donggen napa kabula. Ingkang detepen nyuwune tambah pastune sami dipun seksanana kalih sedherekipun Mbak Poes jelasan sak rombongan jaranan sedaya. Lah ingkang saturan nggih tekse gadah kajat malih nggih perlu ngaosi dadu mateng Bapak Adam, Mbak Bukawa, Bapak Kuwasa. Ibu Bumi, Bagindo Leas, Bagindo Kelir, Dewi Mupa, Sunan Kalijaga. Entene dipun caidari genjangku sawilujeng dumateng jasatipun Mbak Poes sak keluargane ugi sak rombongan jaranan sedaya wilujeng. Rinten lan dalu wilujeng wit menika sawilujeng anggenipun sami nyambut damel wonten pundi mawon. Wilujeng rinten lan dalu wilujeng wiwit dinten menika sanggo sami sampun mangitung napa kabula.
ingkang dados penyuwune tambah pestune sami dipun sanadyanipun Mbak Poe sepuh anem sedaya lan inggih teksih gadah kajat malih kajatipun perlu caos darmale dumateng jika bakali dusun gempol ngriki lan caos dar dumateng danyang klebak sekawan lima ingkang gentengan mulih danyang pitu ngungkul 8 gurune danyang sanga ingkang mengkoni dusun sadong cangkring sedaya lan tenetipun caidar nggih mugi-mugi njangkung sak wilujeng dumateng jasa Mbak Poe sakeluargane ca wilujeng sak rombongan jaranan sedaya wilujeng anggenipun saweg kebijakan wonten ngriki sampun ngantos wonten ala napa-napa tansah pinayu kala digore wujeng wilujeng rintang dalu wilujeng wiwit mika salamine sampun mangke alang dungken napa kabula ingkang dados penyuwune tambah pangestuna sami dipun sesenana kalian sederipun Mbak Poe dilasan sak rombongan jaranan sedaya lan saturan inggih teksih gadah kajat malih kajatipun ambeng suksi saperlu kadamel mrengeti ulan sura ingkang tanggal sampun tuwek enten dipun prengeti mugi-mugi mahanana raujeng dumateng jasatipun Mbak Poe sakeluargane anggenipun kebijakan jaranan wilujeng rinlan dalu wilujeng wiwit dinten menika sasalamine sampun mangke sedaya napa kabula ingkang dados penyuwune tambah pangestuna sami dipun sesanipun Mbak Poe sepuh andhem sedaya lan aturan inggih teksih gadah kajak malih kabehipun inggih perlu ngawruhi ingkang yasa jaranan buta entenipun kawruhi mugi-mugi ndadosna katentremane anggenipun mapan wonten ngrika tansah manana raujeng dumateng jasatipun Mbak Poe sakeluargane sedaya wilujeng lan dalu wilujeng wiwit dinten menika sasalamine sampun mangke tumrapa kabula ingkang dados penyuwune tambah pangestune sami dipun seksena daipun Mbak Poe sepuh anem sedaya nggih sangkep ingkang saturan nggih teksih gadah kajat malih kajatipun Mbak Poe tasih gadah kajatipun pisang setangkep menika saperlu kadamel ngawruhi Mbok Dewi Pertimah ingkang mertiyangi tiyang Palestri ingkang diawaki Mbok Poe nggih sak kanca rawuh sedaya anggenipun sami-sami ngrencangi ndamel tata rakit uba rampe damel ngrasum jaranan uga ngawruh milujengi Mbak Poe sakeluargane sedaya ugi rombongan jaranan sedaya enten dipunjujengi pisang setangkap benjang sak benjang saterusipun saged nangkep rezeki agung tansah pinayu ngadega rawujeng wilujeng Mbak Poe sakeluargane wilujeng si sak rombongan jaranan wilujeng rintra dalu wilujeng wiwit mika salamine sampun manggihan dunggen napa kabula ingkang dados penyuwune tambah pangestuna sami dipun sanadyanipun Mbak Poe sepuh anem sedaya Karena jenang ya. Kan itu ya. Ingkang saturan Mbak Poe sakeluarga ugi sak rombongan jaranan sedaya teksih gadah kajak malih kajatipun jeneng Sengkala. Perlu nyengkalane anggenipun sami-sami gegriyan lan perlu nyengkalane anggen sami-sami nyambut damel lan perlu nyengkalani sak rombongan jaranan buta entenipun jenengati jeneng Sengkala nebekno beka sengkawane ngelakno kawilujengane wilujeng Mbak Poe sak keluargane ugi wilujeng sak rombongan jaranan buta wilujeng lan dalu wilujeng wiwit dinten menika sasame sampun pangitung napa kabula ingkang dados penyuwune tambah pangestuna sami dipun sesandaipun Mbak Poe sepuh anem sedaya lajeng sepuh perlu metri bumi suci katupun trepi griya Mbak Poe sak rombongan jaran sedaya ingkang gejemeran lah syukuran perlu metri Mbak Poe sak keluarganipun sedaya ugi sak rombongan jaran sedaya entenipun sringati jenengan sepuh mugi-mugi Gusti Allah tansah paringa sepuh wilujeng dumateng jasatipun Mbak Poe sak keluargane sedaya wilujeng anggenipun moga mosok wonten pinawon wilujeng rintrang dalu wilujeng
Wiwit dinten menika sasalamene sampun pangetun napa kabula. Ingkang dados penyuwune tambah pangestune sami tiba sayang dherepun Mbak Poke sepuhanem sedaya. Pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula sanu kita dipun bagai dhumateng doaipun. A'udzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina sahabat Rasulullah alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah keselamatan, piwatanan, bijajatan, wajijatan, tawarakatan rezeki, taubatan, qabla marhamatan, indal maut bisalmut, warahmatan badal maut. Allahumma awi minan nari wa amang dakajaba. Rabbana adinna bidunya kasana wa bil kasana wa qina dabannar wa qina dabannar wa qina dabannar. Sallallahu alaihi wasallam nabiyyi wa alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yo, oh, ha, ho ho ha, yo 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 yo, ha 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 ha. La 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 la. Oh ah oh ah oh oh. Lo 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 lo. Ya, ah, ho, ho, ho. Yo, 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 ah, ya, ah, ya. Yo, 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 ah. Ayo toh, ayo toh. Ayo toh. Wah, ya. Wah.
Sito Arok. Oh. Lom. Oh, ini sugeng sonten sugeng panggihan mulai kalian Turangga Yaksa